Kala pembahasan ingkang saderengipun sampun ngancik dumugi bagianipun tiang-tiang ingkang berhak menerima zakat utawi sedekah. Ingkang pertama nggih punika as-sinful awal al-fuqara. Golongan yang pertama adalah golongan orang-orang fakir. Al-faqiru huwal ladzi laisa lahu malun wala qudratun lahu 'alal kasbi. Yang dinamakan seorang yang fakir, kategori fakir adalah orang yang nggak punya uang, nggak punya harta, dan tidak punya kuasa untuk mencari pekerjaan. Nah, mila qaid dua inilah yang susah untuk ditemu. Kadang wong ira mampu, tapi kadang awake ganggas anggene cari rezeki. Nah, kan nonton sing-singatan niku. Apakah bisa masuk kategori fakir? Ternyata Imam Ghazali secara keseluruhan, secara umum niku mempersempit kesempatan-kesempatan orang-orang bisa masuk dalam kategori fakir. Sangat-sangat dipersempit. Nah, contohnya niki dek wingi pun dibahas ugi wala yukhrijuhu bi khilafi ma law qadara ala kasbin fa inna dzalika yukhrijuhu 'anil faqri. Kalau ada orang dia sebenarnya mampu untuk mencari pekerjaan nanging moh utawa males utawa cerak duwe ijazah ndung rada angel goleke, maka fa inna dzalika yukhrijuhu 'anil faqri. Kalau memang dia tidak mampu untuk mencari pekerjaan, maka memang itu namanya apa jenenge fakir. Tapi nek dia iso golek pekerjaan, maka tidak bisa disebut sebagai fakir. Napa meneh awake sehat, napa meneh awake ganggas, ijek enom wis jaluk-jaluk. Lah niki boten pantese, boten saged diarani sebagai orang fakir. Lajeng ingkang perlu dibahas meleh wa in kana mutafaqihan. Lan lamun ana sapa wong mutafaqihan iku sing wong sing belajar fikih utawa mulang fikih. Wayamna'u lan nyegah hu ing wong al-istighalu apa kesibukan bil kasbi sebabnya golek nafaqah anit tafaquhi saking belajar fikih utawa mulang fikih fahuwa faqirun mongko wong utawi wong iku faqirun iku fakir. Kalau ada orang yang memang piyambake niku sedang dalam proses belajar fikih, belajar agama santri ya. Lajeng utawi tiyang ingkang ngajari wong sepatus paham ilmu fikih, paham ilmu agama, yang membuatnya seandainya kalau bekerja maka dia tidak akan bisa faham ilmu agama atau tidak akan bisa membuat orang pinter ilmu agama. Namun kados ngeten niki baru dikatakan sebagai fakir. Lah niki kuatah ustaz-ustaz diniyah, madrasah diniyah, TPG ngoten niku, ustaz-ustaz ingkang ngaji-ngaji teng kampung-kampung niki rata-rata nggih ngoten niki. Keadaane mutafaqih tapi dia tidak bisa mencari pekerjaan, maka bisa dikategorikan sebagai faqih. Tapi yang unik nek hanya wong ahli ibadah pripun? Wala tu'tabaru lan ora den wilang-wilang qudratuhu apa kuasane wong wa ing kana lan senajan ana sapa wong muta'abbidan iku ahli ibadah yamna'u nyegah hu ing wong al-kasbu apa nyambut gawe min wadhaifil ibadati saking pira-pira tugas ibadah wa auradil awqati lan pira-pira wirid ing dalam pira-pira waktu fal yaktasib mongko becik nyambut gawe sapa man li annal kasba krana sak temene nyambut gawe aula iku luweh utama mindalika tinimbang saking mengkono-mengkono ibadah wa aurat. Wong misale ada orang yang punya kemampuan mencari nafkah, mencari pekerjaan, tapi menangno napa nih? Menangno ngibadahe. Aku nek apa nyambut gawe engko wiridanku kurang. Misale nek nyambut gawe mengko wadhifahku anggene baiatan tarekoh kurang misale. Lah menurut Imam Ghazali bagaimana kondisi orang seperti ini? Nek ancen kere fal yaktasib, golek nyambut gawe. Kenapa harus nyambut gawe? Li annal kasba aula min dzalika. Karena mencari pekerjaan itu lebih utama baginya daripada hanya sekedar ibadah. Ngoten. Masya Allah, benten ya kados ingkang wau nek wau belajar fikih, mulang fikih niku kalau memang dia
bekerja akhirnya mengganggu konsentrasi dalam belajar dan mengajar fikihnya, bisa dikategorikan sebagai fakir. Kemungkinannya karena apa? Belajar agama, mengajari ilmu agama niku nyelametke tiyang kasebat selamat ning ngene akhirat. Tapi nek ibadah hanya sekedar wiridan, hanya sekedar sholat, hanya sekedar zikir, maka menurut Imam Ghazali lebih baik bekerja mawon, wis ra apa-apa tinggalen niku wadifah-wadifahe. Lah apa ibadah tapi dalam keadaan kere, karena manfaatnya ibadah niku mboten mutaaddi. Manfaatnya zikir niku mboten nyumrambah dumateng sanesipun, hanya dinikmati sendiri. Maka lebih baik bekerja ben ora dadi wong fakir. Ngoten nggih, ben ora dadi wong fakir. Qala sallallahu alaihi wasallam, talabul halali utawi golek barang kang halal, rezeki kang halal. Faridatun iku fardu ba'dal faridati, ing dalem sakbadane fardu kang liya. Akhrajahu Tabarani wal Baihaqi fi Syu'abil Iman. Dawe Kanjeng Nabi golek nafkah, golek rezeki sing halal iku hukume fardu sing tingkatane sakbadane nglakoni fardu sisane sing. Misal wonten salat 5 wektu niku fardu, lajeng zakat niku fardu, puasa niku fardu, haji niku fardu, maka di bawahnya itu persis adalah thalabul halali, golek rezeki sing halal. Karena dengan mencari rezeki yang halal inilah nantinya terpenuhi semua kewajiban-kewajiban yang di atasnya. Wong nek misale mboten pantes rezeki sing halal, akhirnya mangke dekne kere. Nek kere ora iso mangan, nek ora iso mangan kok awake lara, nek lara kok ora iso salat sing sempurna. Lah ngoten iki. Mila bener dawuh Kanjeng Nabi, talabul halal faridatun ba'dal faridah. Golek rezeki sing halal, golek nafkah sing halal iku hukume wajib sakbadane kewajiban-kewajiban sanese. Mboten saged dipandang remeh. Mila nek sing mbak nyambut damel ning Jawi niku ngraoske kedahe aja mung pikir kudune makannya anak bojo. Mboten, ternyata ingkang kita lampahi niku termasuk bagian daripada ibadah fardu. Dan kita tahu bahwasanya ibadah fardu pahalanya lebih besar dari ibadah sunnah. Mila ting ngene wau ngibadah sing sifate sunnah, zikir-zikir sing sifatnya sunnah karo dengan pekerjaan, cara Imam Ghazali lebih baik cari pekerjaan. Soalnya sunnah kok iso ngalahno wajib ku ndek kapan kan ngoten. Wa qala lan Ustaz Umar radhiyallahu anhu, kasbun utawi golek nafkah rezeki fi syubhatin ing dalem perkara kang syubhat khairun iku luwih apik min mas'alatin tinimbang saking jaluk-jaluk. Masya Allah. Dawuh Sayyidina Umar, wong sing golek rezeki walaupun rezekinya itu syubhat, ora jelas halal harame, itu lebih baik daripada dia dadi wong sing kere akhirnya jaluk-jaluk. Mila kados ingkang kula aturaken wau, Imam Ghazali dalam masalah golongan fakir sangat mempersempit kriterianya. Piye carane wong iku aja ngasih dadi ngukumi awake dhewe dadi wong sing fakir. Mila bisa kita takar utawi kita ukur wong-wong sing awake kira-kira sehat, umure jek enom, waras otake, waras awake, kok jaluk-jaluk, maka orang seperti ini bukanlah kategori fakir menurut Imam Ghazali. Niki menurut Imam Ghazali, bukan menurut kula, tapi kula cocok, tapi kula cocok. Masuk kados manusia silver dipadakno wong fakir mboten mboten pantes mboten pantes. Jek enom, ijek sehat dadi manusia silver. Meneh besok ana dadi sakniki wonten manusia badut barang masyaallah macam-macam. Ya Allah, naudzubillah min dzalik. Bahkan Sayyidina Umar ngendikan kasbun fi syubhah. Golek rezeki senajan syubhat iku luwih apik daripada jaluk-jaluk. Ya Allah, ya Allah. Lajeng langsung malih dalam pembahasan si santri ya, santri ya, terus ingkang kula aturaken wau, wong sing belajar ilmu fikih itu ketika dia belajarnya terganggu karena pekerjaan, karena menyambut gawe, maka lebih baik dia belajar ilmu fikih terlebih dahulu, kan dianggap sebagai fakir menurut Imam Ghazali.
Tapi santri-santri sakniki kados pripun? Apakah masuk dalam kategori fakir yang dimaksud Imam Ghazali? Wonten terusanipun. Wa in kana lan lamun ana sapa wong muktafian, iku wong sing ngalap cukup binafaqati abihi, kelawan nafkah saka wong tuane. Au man utawa wong tajibu kang wajib alaihi ngatasi man. Nafaqatuhu apa nafakai wong fahadha mongko utawi iki wong ahwanu iku luweh ina utawa luweh enteng minal kasbi saking kondisi golek nyambut damel. Falaisa mongko ora ana sapa man bifaqirin iku kelawan sing fakir. Nek wonten wong ngaji disangoni cah pondok-pondok nggih disangoni wong tuane, dicukupi wong tuane utawi dicukupi dulure, maka orang-orang yang seperti ini apakah bisa dikatakan fakir? Dicukupi kalih tiang-tiang yang memang dia menjadi tanggung jawab orang tersebut. Oke, misal anak, misal istri, misal orang tua, kados kita niki misal kagungan yang sepah mboten saged napa-napa, maka kita sebagai anak wajib hukumnya menafkahi orang tua. Maka orang-orang yang seperti ini yang mana di bawah tanggung jawab kita tidak bisa dikatakan sebagai fakir. Dan makanya santri-santri juga sama. Apa meneh santri-santri iki masyaallah tenggene Al-Fatah niku pondoke Abah iku kuatah sangat bocah-bocah yang mana dari sultan keturunan sultan, ana sultan wedhus, wonten sultan napa niku travel dan lain-lain. Lah orang-orang seperti ini santri. Mas Satok ini kan sultan travel bapake tukang bolak-balik umrah iku. Lah kaya ngene iki mboten pantes dikatakan fakir. Pemeneh mengaku-ngaku saya ini santri boleh berhak menerima napa? Zakat. Wong tuamu duwite MM-an kok nyangoni sejuta, 2 juta kok ini. Masya Allah. Mila orang-orang yang seperti ini memang bukan fakir tapi tidak punya kewajiban untuk mencari uang sendiri. Ala kulli hal, orang fakir kembali lagi pada takrifnya yang pertama, huwallazi laisa lahu malun, yaitu wong sing ora duwe harta, duwe. Yang kedua, wala qudrata lahu alal kasbi, wong sing boten mampu nyambut damel niku. Nek yang masalah orang mampu nyambut damel niku mboten berarti napa ana wong nom awake ganggas terus muni ra di pekerjaan niku mboten termasuk fakir niku. Harus cari pekerjaan. Ini kan dados tukang labur boto kan kenging-kenging mawon kan mboten masalah asline. Aslin fustani utawi golongan kang kaping 2, kang kaping 2. Al-masakinu iku pira-pira wong miskin. Nek wong fakir sakniki pembahasannya adalah golongan miskin, termasuk golongan yang boleh menerima zakat utawi sedekah. Lah miskin niku pripun? Wal miskinu utawi kang aran miskin huwa hiya miskin alladzi ku wong la yafi kang ora nyukupi dakhluhu pemasukan keungangane wong bi khurjihi kelawan pengeluarane wong. Miskin benten kalih fakir. Nek wau fakir iku bener-bener ra duwe duit, bener-bener ra duwe pekerjaan. Kalau miskin beda. Miskin itu mungkin di pekerjaan, cuman pemasukannya ora cocok kalih pengeluarannya, lebih besar pengeluaran daripada pemasukan. Pengeluaran di sini bukan dimaksud kebutuhan tersier, bukan termasuk kebutuhan sekunder, kebutuhan pokok ya. Kebutuhan pokok primer, pakaian yang layak, makanan yang layak. Nek wis muni mobil niku wis mboten kebutuhan pokok nih. Misale, aku miskin kok. Miskin kok iso miskin ora di mobil. Mboten miskin niku hanya kebutuhan nafsu. Maka di sini disebutkan faqat yamliku, maka terkadang bisa miliki sapa wong alfa dirhamin ing 1000 dirham wa huwa hale utawi wong miskinun niku termasuk kategori miskin. Lah suwalike wa qad la yamliku lan terkadang ora duweni sapa man illa faksan kejaba kampak utawa cangkul wa hablan lan tali wa huwa hale utawi wong ghaniyun niku sugih.
Sing didelok miskin niku mboten jumlah tabungane niku mboten. Cara Imam Ghazali. Kata Imam Ghazali kadang ana wong duwe 1000 dirham. 1000 dirham niku pinten nggih? 13.000 ping piro Mas? Wis pokoke akeh lah ya, jutaan ya. Ada orang yang memiliki uang jutaan tapi ternyata kondisinya bisa dikategorikan sebagai orang miskin. Kenapa? Soalnya anaknya akeh misalnya nggih. Utawi tanggungan yang menjadi nafkahnya dia banyak. Dek kudu nguripi keluargane dhewe, nguripi anake, nguripi wong tuane, nguripi marang tuane. Nah, yang kados ngeten niki walaupun dia terlihat punya uang jutaan, tidak bisa dikatakan sebagai orang yang keluar dari kemiskinan. Ya miskin. Apa meneh cepet pekerjaane sakake meneh. Nah niku kathah contoh-contoh kados ngoten niku kathah. Tapi kadang ada orang yang memang kayaknya nggak punya apa-apa, duwene namung kampak, cangkul kalih tali, kangge ngunduh we, tapi wite akeh. Tapi tandurane akeh. Nuwun sewu. Tiyang sing ngene kantoran biasane niku luwih memet daripada tiyang sing namung pekerjaannya bertani. Lho, nggih ta mboten? Kathah niku. Ketoke sing bertani ku wis tambah gedekno otot tok misale iki nyangkul. Dhek duweni sawah, tapi sugih. Soalnya kebutuhannya ndak banyak. Yang dinafkahi juga tidak banyak. Maka orang seperti ini bisa jadi ghaniyun, bisa jadi kaya. Wadduwairatu utawi omah allati kang yaskunu kang manggon sapa wong ha ing allati wastaubu lan pakaian alladzi kang yasturu kang nutupi apa alladzi hu ing wong ala qadri halihi ing atase kadar keadaane wong la yaslubu iku ora bisa ndedel apa aduwairah wa thau hu ing wong ismal miskini ing aran miskin. Omah nggih, perumahan, rumah dan pakaian-pakaian yang dipakai sama seseorang belum tentu bisa menghilangkan status kemiskinan orang tersebut. Nggih, dados kadang-kadang niku wonten omah ketoke apik wis keramikan ngoten nggih. Kan wonten ingkang menandai kemiskinan orang itu dilihat dari bentuk rumahnya, dilihat dari kondisi rumah dan pakaiannya. Ternyata jari Imam Ghazali, enggak, itu bukan standarnya, itu bukan seperti itu. Standarnya itu bukan seperti itu. Standarnya itu tadi bihaitsu la yafi dakhluhu bi kharjihi, yaitu sekiranya pemasukannya piyambake mboten cocok utawi terlalu kecil daripada kebutuhannya. Nah niku senajan ketoke duwe pakaian apik, ampun disuudoni, wah pakaiannya apik ya kok ndak iku. Nek misale cah lanang niku ngangge napa? Ngangge pakaian almiyah nggih koko almiyah sing regane 400.000. Mosok ngono iku miskin misale. Dijawab, "Kula tetep miskin wong kula entuk almiyah ngene iki saka santunan anak yatim." Misale seperti itu. Ya miskin, tetep miskin wae nggih. Utawa duwe omah apik ngoten. Duwe omah apik ngoten niku masyaallah, omah magrong-magrong. Ternyata itu warisan dari orang tuanya, bayar listrik ora kuat, bayar banyu ora kuat. Ya miskin mawon. Maka standarnya bukan dilihat dari aset yang dimiliki, tapi itu tadi pemasukan pengeluaran niku pripun. Wa kadzalika niku kaya mengkene duwairah wasaub asasul baiti utawi perabotan rumah. Ani ngarepake sapa ingsun ma ing barang yahtaju kang butuh sapa man ilahi marang ma wa dzalika lan utawi mengkono asasul bait ma iku barang yaliku kang napa cocok utawa pantes bihi kelawan man. Begitu juga perabot rumah atus sing kula aturaken wau ana omah magrong-magrong sak perabotane sak isine lemarine wapi kabeh tiba bangkrut perusahaane tapi dia masih tinggal di situ. Nah, apakah bisa dikatakan miskin? Bisa jadi. Hanya ora duwe memasukkan meneh, bahkan bisa jadi rumahnya dalam incaran debt collector atau incarane bank arep disita. Wis mongko kados ngeten iki ya susah. Tenggoe ngedol omah iki gampang to, angel. Ngedol omah itu susah.
Makanya kula niku nek remen niku investasi ya, encen emas niku, emas batangan, bukan emas perhiasan loh ya, emas batangan, karena itu menjaga nilai rupiah. Nah, ngoten niku. Wis rak apa-apa, ora nembakane Avanza rak masalah, sing penting emas batangane sak ton misalnya seperti itu. Soalnya ngedole gampang, Pak. Ngedole niku gampil tingine pegadaian, tingine bank niku gampil. Tapi nek muni omah, wah iku dihitung-hitungan suwe niku. Dan jualnya juga susah. Nek regane MM-an. Paling wong-wong grogol iki kadang lah M kok bisa tinggal ae kan ngoten. Tinggal wae. Pun lalu kemudian wakadha kutubul fiqhi lan kaya mengkono-mengkono asasul bait kutubul fiqhi utawi pira-pira kitab fiqih. Alhamdulillah. La tukhriju iku rasa ngetokake apa kutubul fiqhi hu saking man anil maskanati saking hukum kemiskinan. Begitu juga ketika ada orang alim, orang pintar ahli agama duwe kitab wah akeh rak karuan. Nah, ini mungkin jenengan boten masuk nggih. Boten paham, kula piyambak nggih boten paham karena saya bukan orang alim ngoten. Cuman kula bayangake, mbok menawi di zamannya Imam Ghazali itu kan dereng wonten percetakan kitab. Dereng wonten percetakan. Meneh santri-santri saiki wis duwe DKI terus apa neh Bayrut, Lubnan wis ketak-ketek niku. Soale nggih menika Lubnan masane paling keren wis. Nah, zamane Imam Ghazali kitab itu susah. Kitab itu susah, apalagi penyebarannya juga susah, lajeng percetakan juga tidak ada. Wong nek boten lebat kula nanti nyampe akan menika bahwasanya Al-Qur'an yang pertama kali nyetak niku boten kaum muslimin. Tapi dari Roma, Venesia menika, Italia, wong kafir. Sing nyetak wong kafir itu pun kurunnya sekitar ya mungkin sekitar 200 atau 300 tahun yang lalu. Apa meneh zaman Imam Ghazali, kitab itu pasti barang yang sangat-sangat langka, ngoten. Sangat-sangat langka. Mila ngomong biyen niku napa jenenge yang diandalkan itu hafalannya, Lajeng piyambak Imam Ghazali membahas kutubul fiqhi la tukhrijuhu anil maskana. Nek ana wong duwe kitab langka dan tidak ada cetakannya, hanya satu di dunia, semahal apapun kitabnya tidak akan membuat orang tersebut keluar daripada kemiskinan. Iki contone kados wong duwe omah magrong-magrong tapi warisan, ora iso bayar listrike, ora bisa bayar banyune. Wis kados ngoten niku, ngedole angel. Orang-orang seperti ini sama. Wong sing alim duwe kitab langka, kitab fikih yang mahal harganya tidak bisa mengeluarkan dia dari status kemiskinan. Ngoten. Wa hukmul kitabi utawi hukume kitab hukmus taubi iku kaya hukume pakaian wa asasul baiti lan perabot rumah. Fa innahu mongko sak temene kitab muhtajun iku den butuhake ilahi marang kitab. Walakin lan tetapine yang bagi sayukjo ayah tato apa yento ati-ati sapa wong fi qat'il hajati ing dalem medhot hajat bil kitab kelawan kitab. Tetes dawuh Imam Ghazali hukum kitab ya, hukumnya kitab itu sama dengan hukumnya pakaian dan hukumnya perabot rumah tentang tidak bisanya mengeluarkan kondisi seseorang dari kategori miskin. Kados sing kula aturaken wau nggih bolak-balik wong duwe omah magrong-magrong tapi napa misalnya warisan dan dia tidak mampu untuk apa? Bayar listriknya, bayar pajak lah itu miskin. Sama. Wong duwe kitab akeh kaya apa nggih padha wae. Tapi kata Imam Ghazali yang bagi ayah tato harus dia mengambil sikap hati-hati dalam masalah kitab ini. Kenging napa fal kitabu mongko utawi kitab muhtajun iku den butuhake ilaihi marang kitab li salatati aghradin. Kedue telu pira-pira tujuan. At-ta'limi rupane mulang wal istifadati lan nambah faedah wat tafarruji ay at-tamattu'i lan enak-enakan bil mutalaati kelawan mutalaah. Jadi dawuh Imam Ghazali kan mau dipun ngendikaaken ndak semua kitab bisa mengeluarkan kondisi seseorang dari garis kemiskinan. Tapi jangan lupa hati-hati, ada kitab-kitab yang tidak bisa dimasukkan dalam kategori itu tadi.
Karena napa dawuh Imam Ghazali, al-kitabu muhtajun ilaih. Kebutuhan kita terhadap kitab. Kok kita sih, mereka nggih. Kebutuhan para ulama dahulu terhadap kitab itu ada 3 jenis. Yang pertama kebutuhan primer. Primer napa? At-ta'lim, mulang. Nah, misal ana wong alim duwe kitab 1 dan dia ajarkan dan dia butuh itu kebutuhan primer at-ta'lim. Yang kedua al-istifadah, kebutuhan yang hanya sekedar nambah-nambah faedah mawon, nambah-nambah faedah. Misalnya bocah santri duwe takrib, itu primernya. Yang menjadi kebutuhan sekundernya misalnya duwe fathul qoribnya. Lajeng wat tafarruj, yaitu niatnya enak-enakan bil mutalaati dengan membaca-bacanya, yaitu kitab misalnya sak dhuwure Tatul Qorib wonten Bujairami, wonten Qalyubu Umairah dan lain-lain. Nah niki pripun kondisi seperti ini? Amma hajatut tafarruj, anapun utawi kebutuhan enak-enakan kelawan mutalaah fala tu'tabaru, monggo ora bisa den wilang-wilang. Kaqtinai kutubil asy'ari. Fala tu'tabaru monggo ora iso den wilang-wilang apa hajat. Kaqtinai kutubil asy'ari kaya nyimpen pira-pira kitab syair-syair. Wa tawarikhil akhbari lan pira-pira kitab-kitab tarikh sejarah. Wa amsali dzalika lan pira-pira padane mengkono-mengkono kutub mimma setengah saking barang la yanfa kang ora ana manfaat apa mahfil akhirati ing dalem akhirat. Wala yajri lan ora lumaku apa kitab fit dunya ing dalem donya illa majrat tafarruji, kejaba lumaku krana enak-enakan walistinasi lan ngayem-ngayem. Fahada mongko utawi mengkene kitab fi yuba'u iku kudu didol fil kafarati ing dalem kafarah bayar tebusan wa zakatil fitri lan zakat fitrah wa tamna'u lan iso nyegah apa jenis kitab ngene iki ismal maskanati ing kategori kemiskinan. Dewa dipunaturaken bahwasanya kitab itu ada 3 jenis kebutuhannya, yaitu yang pertama untuk mengajarikan atau belajar, yang kedua untuk nambah faedah mawon, untuk memperbanyak referensi, yang ketiga untuk menikmati dengan mutalaah. Maka dawuh Imam Ghazali, ketika ada orang yang punya kitab tapi kitabnya niku kangge enak-enakan mawon untuk memperkaya perpustakaannya saja, diwaca sak wayah-wayah, sak kudune, sak kobre Contohnya di dalam sini dicontohkan kakutubil asy'ari, kaya kitab-kitab yang isinya adalah nazom-nazoman, kitab Alfulailah Walailah. Nek cara cah sakniki nek ra mudeng novel wis tak cetakno wis buku novel ngoten mawon nggih. Watawarikhil akhbar, buku-buku cerita yang enggak jelas dan yang lain-lain yang mana kemanfaatannya di akhirat enggak ada kemanfaatannya sama sekali. Dan di dunia kitab-kitab ini hanya sebagai pemanis saja. Kitab-kitab yang hanya untuk ngetokno nek kowe ketok dadi wong pinter. Maka bagaimana menurut Imam Ghazali ketika ada orang yang miskin yang punya kitab-kitab seperti ini, yuba'u, harus dijual. Pemenang novel-novel itu koran, majalah wajib didol ya, rongsokan paling lumayan lah ya nggih. Harus dijual. Khususnya ketika kita punya urusan sama Allah tentang bayar-bayar kafarah dan lain-lain, harus dijual dulu kitab-kitab itu. Dan ketika bayar zakat fitrah, misalnya ana wong aku rak duwe duit, tapi kan duwe kitab-kitab iku dolen didol dhisik, ngedol dhisik. Karena kitab-kitab seperti ini tamna'u ismal maskanah, tidak bisa mengeluarkan seseorang mencegah kitab-kitab seperti ini mencegah seseorang dari dilabeli sebagai orang miskin. Hati-hati apa meneh sing perpustakaan isine namung majalah-majalah utawi novel-novel dol wae niku didol mawon ora ana manfaate fid dunya wala fil akhirah. Wa amma hajatut ta'lim, anapun utawi hajat kanggo mulang, kitab kanggo mulang, ingkana lamun ana apa kitab li ajlil kasbi krana arah golek nafaqah kal muaddibi kaya wong sing marai adab, ngajari adab, wal muallimi lan wong kang mulang, wal mudarrisi lan tegese wong kang mulang bi ujratin kelawan gajian. Fahadhihi mongko utawi ikilah kitab alatuhu iku alate wong kanggo golek ma'isyah, golek pekerjaan.
Terus piye? Fala tuba'u, mongko ora kena den dol apa kitab fil fitrati ing dalam zakat fitrah. Ketika ada orang dua kitab, nah, dua kitab hanya satu-satunya, misal kitab fikih, ya, kitab takrib kados ingkang kula aturaken. Dan dengan kitab takrib ini dia bisa mendapatkan gaji, ya. Dia bisa mendapatkan gaji. Terus pas keadaan Idul Fitri yang mana harus bayar zakat fitrah. Maka bagaimana kitab ini? Menurut Imam Ghazali jangan dijual. Mbok dol ki berarti kowe ngedol nyawa, ngoten lho ya. Kowe ngedol iku ya ngedol nyawa. Sesuk kowe mangan apa nek ora ana kitab iku. Aja didol aneh-aneh wae. Niki zaman Imam Ghazali mungkin terjadi. Nek zaman sakniki ya ngedole karo sapa nggih kira-kira? Ora ana sing butuh. Nah, aku duwe kitab sak mono akeh didol ngene wong muhajirin ora payu katake. Wa ingkana lan lamun ana yudarrisu iku mulang sapa man lil qiyami krana jumenengake bi fardil kifayati kelawan fardhu kifayah fala tuba mongko ora kena dendol apa kitab wala yaslubu lan ora bisa dedel apa kitab hu ing man dalika ing mengkono yudarrisu lil qiyami ismal maskanati ing dalam aran ismal miskin ing dalam aran kemiskinan li annaha karana sak temene kitab hajatun iku hajat muhimatun kang penting. Nek wonten tiyang punya kitab tersebut tapi kitab tersebut niku kategori ilmu-ilmu yang fardu kifayah. Contoh fardu kifayah niku nggih berarti kados napa ilmu faraid, falak. Ini kan fardu kifayah to. Mantek, terus lajeng napa melih tasawuf niku semuanya fardu kifayah. Atau ada orang yang memang kategorinya dia ngajar tuh ngajar ilmu-ilmu fardu kifayah, maka bagaimana? Apakah harus dijual? Kata Imam Ghazali, fala tuba'u, orang jangan dijual karena dengan adanya kitab-kitab tersebut dia akan mendapatkan uang dan tentunya kitab-kitab ini menjadi sangat penting karena apa? Imam Ghazali ini pengen mempersempit kesempatan untuk memasukkan orang dalam kategori fakir dan miskin. Ojo gampang-gampang ngarani awak dhewe niku fakir miskin. Kantun setunggal hajatul istifadah. Wa amma hajatul istifadah ti anapun utawi hajat ngalap faedah. Wa ta'allumi lan belajar minal kitab saking kitab kad dikharihi kaya oleh nyempene wong kutubatib bin ing biro-biro kitab kedokteran liyu alija krana yen to ngobati sapa man biha kelawan kutub nafsahu ing awak dhewe man au kita bawa din utawa bi kitab mauidhah liyu tali supaya mau mutalaah sapa wong fihi ing dalam kitab wayat ta'iz lan ngalap mauidhah sapa man fihi kelawan kitab fa ing kana mongko lamun ana fil baladi ing dalam daerah tabibun sapa fil baladi ku tetep ing dalam daerah tabibun sapa dokter wa wa'idun lan tukang mauidhah fa hadza mongko utawi iki kitab mustaghnan anhu iku ora den butuhake wa illam yakun lamun ora ana sapa tabib wa wa'id fa huwa mongko utawi wong muhtajun iku butuh sapa man ilaihi marang kitab. Lajeng kategori yang ketiga, ada kitab yang mana tujuannya hanya untuk belajar, tujuannya hanya untuk menambah referensi, menambah faedah. Contohnya anten tiyang nggih grogol ngeten iki misal nggih nyimpen kitab kedokteran. Kenapa dia nyimpen buku-buku kedokteran, buku-buku ramuan? Tujuannya mungkin untuk kalau sakit bisa mencari obat sendiri. Utawi wonten tiyang nyimpen kitab-kitab mauidhah seperti kitab Ihya Ulumuddin dan harapannya setelah dia baca-baca kitab Ihya nanti dia akan mengambil pelajaran, mengambil mauidhah. Lah orang yang kondisi seperti ini kitabnya apakah harus dijual nalikane zakat fitrah nek pas ada duit? Dijawab sama Imam Ghazali. Nek memang ini daerah niku tidak ada dokter, tidak ada kiai, maka kitab yang seperti ini dibutuhkan. Nek ora ana lho ya, nggih.
nek ora ana. Tapi nek mriku ana doktere, ana kiyaine, ana tiyang pintere, maka kitab ini juga enggak dibutuhkan. Lah apa buka-buka kitab dhewe? Ana wong sing pinter nek kalek takon, ana dokter nek lara ya mara ning dokter ngoten lho, enggak usah ribet-ribet ngoten. Mohon intine bahwasanya ada 3 jenis kitab yang kita membuat kita niku napa jenenge memutuskan diri kita ini miskin apa enggak miskin itu ada 3 kondisi. Yang pertama, kitab-kitab kebutuhan primer sing didol marai sesuk ra iso mangan. Nah, ini kitab yang enggak boleh dijual. Ada kitab yang istifadah. Istifadah hanya mengambil faedah, didelok. Kalau memang di daerah situ tidak ada yang punya kitab tersebut dan itu urgent, maka dia nggak boleh menjualnya. Maka dia tetap miskin. Tapi nek ono sing duwe dan dia bisa menjual kitab tersebut, maka dia harus menjual kitabnya biar bisa zakat fitrah. Dan yang ketiga, kitab yang hanya untuk pemanis memperbanyak perpustakaan, nah itu harus dijual semuanya. Pun waqad yakunu lan terkadang ana lahu iku tetep keduwe man min kitabin saking kitab nuskhotani apa 2 cetakan fala hajata mongko ora ana hajat ila ihdahuma marang salah sijine kitab. Kadang wonten tiyang niku gadah kitab sak judul tapi lebih dari 1, tukune loro misale. Nah tukune loro, maka kata Imam Ghazali dol siji. Terus sing didol sing kepiye? Fa in qala mongko lamun ngucap sapa wong ihdahuma utawi salah sijine nuskhatan asah iku luweh bener wal ukhra lan utawi kang liya ahsanu iku luweh apik fa ana mongko utawi ingsun muhtajun iku butuh sapa ingsun ilaihima marang karone asah wa ahsan qulna mongko ngucap sapa kita iktafi nyukupono sapa sira bil asahi kelawan kitab sing luweh sahih wa bi' lan ngedolo sira al ahsana ing kitab sing apik bentuke apik cetakane wa ta' lan ninggalo sapa sira at-tafarruja ing enak-enakan wa taraffuha lan tegese enak-enakan. Nah atus singkat iki wonten kasus lucu nek wonten tiyang gadah 1 judul punya 2 cetakan. Terus sing setunggal cetakane niku sudah diteliti sahih isine apik bener kabeh. Tapi yang siji bentuke luweh apik, jilitane luweh kandel, luweh anyar, cetakan luar negeri. Terus bagaimana ini kondisi orang miskin ini? Yang dijual yang mana? Ya, sing sahih napa sing apik cetakane? Dawe Imam Ghazali sing sahih cekelono, simpenono, sing cover-e apik. Terus napane jilitane apik luar negeri dolen ya, didol wae. Terus wa in kana lanamun ana nuskhotani apa rong cetakan min ilmin wahidin saking ilmu siji ihdahuma utawi salah sijine nuskhotan basitatun iku dawu wal ukhra lan kang liya wajizatun iku ringkes fa in kana mongko lamun ana maksuduhu apa maksude man al istifadat ta iku nyalap faedah fal yaktafi mongko becik napa jenenge faliyaktafi mongko becik ngalap cukup sapa man bil basitati kelawan kitab sing dawa wa ing kana lan lamun ana qasduhu apa maksude wong at-tadrisa iku mulang fayahtaju mongko butuh sapa man ilaihi marang karone kitab id fi kulli wahidin karena iku tetep ing dalem saben-saben siji faidatun utawi faedah laisat kang ora ana fil ukhra ing dalem liyane. Nah, lan nek wau dipun dawuhaken wonten satu judul kitab yang sama tapi cetakane beden. Sing siji mementingkan isinya biar sahih, siji mementingkan cover sing apik. Maka yang dijual yang cover apik. Lah, sing niki wonten kasus meneh. Misal wonten setunggal kitab. Nah, ya, setunggal ilmu fikih. Contohnya kitab Takrib kalih Fathul Qorib sing paling gampang. Takrib niku matanya, Fathul Qorib niku syarahnya. Sisi pendek, sisi luas pembahasannya. Maka yang dijual yang mana? Kata Imam Ghazali, nek memang piyambake niku niatnya membeli 2 kitab tersebut untuk istifadah, nambah-nambah referensi,
maka cukuplah untuk mengambil satu judul saja, yaitu kitab yang pembahasannya lebih luas. Berarti jika sing Fathul Qorib, sing takribe didol. Tapi nek dekne mulang kiai dan dia mau ndak mau harus punya dua-duanya, ya mpun aja didol. Engko nek mulangi malah keliru-liru repot ya. Dolun mudilun. Lah sing paling penting wa amsalu hadhihi suwar la tanhasir. Contone iki sing kaya ngene iki, kados ngeten niki la tanhasir ku akeh banget. Walam yata'arrad lahu fi fanil fiqh. Lan ora metu apa pembahasan sing kaya ngene iki fi fanil fiqh dalam pembahasan fikih. Terus ini hanya percontohan yang diberikan oleh Imam Ghazali. Nah, dan beliau sudah memberikan notis pemberitahuan bahwasanya pembahasan seperti ini mungkin tidak ada di dalam kitab-kitab fikih. Terus kenging napa panjenenganipun bahas sing sejelemet kados ngeten niki, wa innama auradna lan angin mestine ngetokno sapa kita ing iki pembahasan di umumil balwa krana sumrambahe bencana wat tambihi lan ngelingake bi husni hadzal nadhari kelawan api ikilah pandangan ala ghairihi ing atase liyane nadhar. Maka kata beliau, kenapa kami sampaikan perincian-perincian yang sedemikian rinci ini, keranten ternyata kasus yang seperti ini banyak. Kados wau yang dipun aturaken omahe magrong-magrong jebule miskin, omah duwe sawah akeh jebule miskin. Kados ngeten iki ternyata kathah. Maka harus dipun atos-atos. Wal mutawarri'u lan wong sing wirai yakhudhu iku ngalap sapa wong fihi ing dalem iki pembahasan bil ahwati kelawan kang ati-ati wa yada'u lan ninggal sapa man ma ing barang yuribuhu kang gawe mamang apa ma ing man wong sing wirai. Maka dalam kasus-kasus seperti ini menentukan dirinya fakir atau miskin atau tidak, itu satu-satunya jalan hanya wirai, nyati-nyati, ampun gampang-gampang jegurno awak dalam kategori fakir dan miskin. Niku mawon dawuh Imam Ghazali kados ngoten. Tsumma qala aswin fustalitsu al-amilun wa humus su'ah wallahu a'lamu bis-shawab.